Santri Darul Mujtabah ingkang fa insyaallah panjenengan dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala mlebet ten daunipun Sayyidina Utsman bin Affan. Beliau mengatakan di antara ciri orang-orang yang dikehendaki baik oleh Allah, idza aradallahu bi 'abdin bi khairin, ketika Gusti Allah niku ngarepaken sae dumateng hambanipun, mongko minimal ada tiga tanda. Sing pertama, difahamkan betul tentang masalah agama. Carane ngaji, carane istiqomah golek ilmu. Niku sing pertama. Sing nomor kali, seseorang yang dikehendaki baik oleh Allah adalah orang yang diparingi zuhud. Zuhud niku berarti atine condong ten akhirat, atine condong ten perkara sing sae, niku saged diarani zuhud. Sing nomor tiga, sumerap kurangi awake, sumerap eleke awake. Nah, mugi-mugi dengan ngaji niki, mugi-mugi dengan kita golek ilmu niki, kita saged zuhud, milih sing condong ten akhirat, ninggal sing condong ten donya. Dengan ngaji niki muga-muga kula jenengan sumerape kurangi awak dhewe, ketika pun semerap akhirnya berbenah diri. Pun mugi-mugi termasuk orang-orang yang dikehendaki baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah dalu niki kula bahas sekedhik perkawis sing enten hubungane kali nikah. Nikah, mantun nikah seneng-seneng-seneng, mantun niku mesti enten masalah, mesti enten cekcoke nggih. Makane rugi tenan lek nikah niku diniati golek seneng. Pinten suwene seneng. Golek enak, piro suwene enak nggih. Golek ayu. Lek pun nikah niku ayu elek sami. Lek pun nikah lho nggih. Lek dereng nikah, oh, benten elek kali ayu niku benten. Tapi lek pun nikah niku sami. Soale sing ditingali kene ten pernikahan pun boten fisik, tapi ten akhlake, ten kelampahane, ten atine. Niku nggih. Enten ulama dawuh an-nikahu farhu sahrin wa kasru dhuhrin. Jadi nikah niku senenge sak wulan. Senenge napa? Sak wulan. Mantun sak wulan duka. Seneng pol tambah niki. Wa kasru dhuhrin lan saged mecah geger. Maksudnya mecah geger niku nggih bebane berat. Makane lek nikah niku mboten diniati ibadah pun ngelongso tok nggih. Mbot napa istilah ngelongso, istilah napa? Mesti mboten enak. Tapi lek nikah niku diniati ibadah is enak gak enak nggih. Enak, soalnya dianggap ibadah. Bah niki sing estri napa nurut duka mboten nurut. Lek diniati ibadah nggih. Nggih ukurane pangeran. Makane kula imut ceritane Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah niku suatu hari nate ditimbali kali tanggane. Mantu ditimbali, assalamualaikum, oh Imam Hanifah, monggo mlebet. Mantu mlebet pun sakmangke jenengan mantuk mawon, kula mboten butuh jenengan. Ya pun Imam Abu Hanifah mantuk. Mantun-mantuk ditimbali malih. Imam Hanifah jenengan mriki. Akhirnya moro ten ngriyane tanggane niku dugi ngriya, pun jenengan balik mawon, kula mboten butuh jenengan. Dan niki terjadi sampai 3 kali, balak-balik ngoten. Akhirnya tanggane niki heran. Imam Abu Hanifah iki tak gudha kok gak ngamuk. Tak kenekna kok meneng ae, tetep seneng, tetep guya-guyu. Akhirnya tanggane niki tanglet, "Imam Abu Hanifah, jenengan kok mboten tersinggung? Padahal coro tiyang lintu mesti murang-muring, mesti tersinggung." "Gak, aku gak tersinggung. Soale sing tak gawe ukuran dudu awakmu. Sing tak gawe ukuran Kanjeng Nabi, tak gawe ukuran Gusti Allah." Soale Kanjeng Nabi nate dawuh napa nika, "Man amana billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu." Barang siapa yang beriman kepada Allah dan beriman dengan hari akhir, hari kiamat, maka sebaiknya memuliakan tetangganya. Lah, aku muliakno awakmu, awakmu undang terus kon-kon balik, bisa balik. Soalnya aku melaksanakan perintah Kanjeng Nabi. Ojo kepidin, aku ngene duduk gara-gara awakmu, tapi gara-gara Kanjeng Nabi. Lah, ketika kula jenengan mungkin kedik-kedik niru kados Imam Abu Hanifah. Jadi ketika rumah tangga niku sing ditingali mboten bojone. Sing ditingali sinten? Kanjeng Nabi. Sing ditingali sinten? Gusti Allah. Monggo insyaallah mboten sepinten nelongso, mboten sepinten napa, gelo. Soale sing damel ukuran sinten? Kanjeng Nabi. Nah, ketika rumah tangga mongko mesti ingin nenten permasalahan. Lah, di antara permasalahan sing paling parah, sing paling diwedeni niku napa? Talak, nggih napa? Talak, talak. Kathah tiyang niku sakjane wis talak. Sakjane wis talak. Keranten mungkin mboten ngaji, mboten semerap hukum talak. Mantun ditalak dikempal malih. Mantun ditalak terus dikumpuli malih. Padahal durung dirujuk. Nah, niku berarti kumpule dihukumi napa? Zina, dihukumi zina. Terakhir kok sampai hamil, maka terlahirlah anak-anak zina. Makanya penting sangat kita ngaji masalah nikah, termasuk perkawis-perkawis sing hubungannya kalih nikah. Duka niku talak, duka niku khuluk, duka niku zihar, utawa ila, utawa fasakh dan sebagainya, niku kedah bener-bener dikaji sareng-sareng. Kesane imut-imutan nggih. Pun di kula wasrin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa talaqu durbani sharihun wa kinayatun. Talak menurut agama, menurut ilmu fikih terbagi menjadi dua. Yang pertama dikatakan talak sharih. Nggih menika talak sing jelas, sing lafate jelas. Lah, ketika talak niku lafate jelas, mongko mboten butuh niat. Sing penting lafate pun jelas, niat gak diniati, guyon gak guyon, tetep jatuh niku. Talak sing sharih. Sing kedua wa kinayatun lan talak kinayah. Napa kinayah? Oh, persemon, Jawane persemon. Dadi napa? Sindiran nggih. Dadi kinayah. Niku sing kinayah niku walaupun lafate mboten jelas, kaya wis mulya kono. Nah, mulya nak mbokmu kono. Nah, ini kan kinayah, dereng jelas. Maksudnya napa kon mulih? Lah, lek diniati jatuh niku talak kinayah. Tapi lek mboten diniati mboten jatuh. Fasarihu salasatu alfadhin. Modele contone talak sareh, sharih teng mriki di antara lafate sing biasa terucap ketika orang itu mentalak istrinya, sing pertama at-talaqu, tolak. Nggih menika napa Indonesia? Awakmu tak talak. Awakmu tak pegat. Awakmu tak cerai. Nah, niki bahasa-bahasa sing jelas. Lek pun bahasa cerai, talak, napa malih, pegat. Niki pun jelas, nggih. Niki pun jelas, guyon jatuh. Mendem nggih jatuh. Lek memang mendeme niki napa, disengaja, kebiasaan, mongko ketika tiang jaler niki nalak estrine dalam keadaan mendem-mendem sing sengaja, sing sering, mungkin sing kebiasaan, niku talake jatuh. Kecuali lek ngelindur nggih. Turu ngelindur ternyata nalak bojone, nggih mboten jatuh. Utawa mendem, tapi mendeme niki mboten sengaja. Mungkin napa? Didamelaken sayur kalih bojone godhong napa? Kecubung semua nggih. Akhirnya mendem. Nah, mendem niki mboten sengaja, mongko ketika dalam mendem niku nalak bojone mboten jatuh. Wal firaq, pisahan. Nah, bahasa pisahan. Wis, ini pisahan ae wis. Nah, walaupun guyon niku jatuh talake. Wasirah, lan ngumbar. Wis, kamu tak umbar wis. Kamu tak umbar. Nah, niki nggih termasuk lafat-lafat sing jelas. Tapi lek sekedar wis muliha kono. Nah, niki kinayah. Termasuk lafat sing butuh niat. Jadi ketika lafat niku jelas, tak talak, tak pisah, ayo pisahan utawa tak umbar. Mongko lafat tiga niku termasuk lafat sing jelas, sing soreh, boten butuh niat, talak wis jatuh talak ini. Pun wala yaftaqiru sharihut talaqi ilan niyah. Ketika talak itu soreh jelas, mongko boten butuh niat, diniati gak diniati, guyon gak guyon, talake jatuh setunggal nggih, talake jatuh setunggal. Wal kinayatu, sedangkan talak yang kinayah sing persemon, kullu lafdin ihtamala at-talaqah, semua lafat-lafat yang mengandung, yang memper-memper kari lafat tolak, wa ghairahu, dan selainnya, kados wis muliha kono. Nah, oh malih wis iku pakai ring kesono kabeh. Nah, termasuk niku lafat-lafat sing kinayah sing boten jelas. Wa yaftaqiru ila niyah, sedangkan lafat sing kinayah sing persemon niki lek memang diniati talak nggih jatuh, tapi lek boten diniati boten jatuh niku. Enten malih napa niku, tulisan. Nah, di WA, di SMS utawa status. Tulisannya lek jelas awakmu tak talak, walaupun rupa tulisan itu jatuh. Ndak harus berupa suara, ndak harus berupa ucapan, ditulis pun cekap niku pun jatuh. Napa mari tulisane awakmu tak talak telu, nggih pun telu. Berarti pun boten saged kembali malih kejaba enten muhallil, kecuali ada suami baru yang menikahinya, kemudian mendukhulnya, kemudian dicerai, baru suami pertama boleh nikah malih. Jadi termasuk istisna, mengecualikan awakmu tak talak 10 kejaba 7, berarti kantun pinten? 3, kita talak 3. Awakmu tak talak 10 kejaba 9, berarti jatuh 1, berarti kirang kali. Niku nggih terjadi niku. Jadi ada pengecualian, tambah-tambahan. Awakmu tak talak 1 tambah 1, berarti talak niku jatuh niku. Pun niku masalah talak soreh sing jelas, walaupun guyon, walaupun ditulis, tapi lek lafate jelas niku jatuh. Yang kedua adalah talak kinayah. Lek kinayah persemon butuh niat, lek mboten diniati mboten jatuh niku. Wan nisa'u, utawi wong wadon, fihi ing dalem talak dorbani. Ada dua model. Seorang perempuan ketika mengalami ditalak niki ada dua model. Dorbun fi talaqihinna sunnatun wa bid'atun. Model pertama, wanita yang ditalak itu nanti yang mentalak itu nanti dikatakan nopo? Sunnah. Boten berarti nalak bojo niku hukumi sunnah, boten. Maksudnya niku lebih baik daripada model yang kedua, yaitu talak bid'ah. Nopo niki talak sunnah kali talak bid'ah? Wa hunna dzawatul haid. Fasunnatu ayyuqi'a at-talaqa fi tuhrin ghairi mujami'in fi. Jadi sing dikatakan talak sunnah nggih, Nggih menika tiang estri ketika ditalak kali sing jaler niku dalam keadaan suci, nggih mboten haid, terus dereng dikumpuli. Niku ketika terpaksa menjatuhkan talak nggih waktu niku pun parah nggih, enten masalah sing mboten saged diselesaikan kecuali dengan talak mungkin, naudzubillah min dzalik, mongko nalake niku pas estrine suci terus dereng dikumpuli. Ngoten. Dadi ningali keadaane sing estri. Sing kedua, wal bid'atu, yang kedua ada namanya talak bid'ah. Napa niki talak bid'ah? Ayyuqi'a at-talaqa fil haidi au fi tuhrin jama'aha fihi. Sing kedua enten talak sing diarani bid'ah. Nggih menika napa? Nalak bojone pas bojone haid utawa pas bojone suci tapi pun dikumpuli. Niki hukumnya bid'ah. Maksudnya kalau bisa, kalau bener-bener terpaksa mentalak, jangan mentalak dalam keadaan yang kedua. Nggih menika bojone pas haid utawa pas suci mari dikumpuli. Lah, napa kok kedah ngeten? Soalnya ngeten. Ketika sing sunnah sing pertama, talak terpaksa mentalak istri di pas napa, dipasaken ketika napa, sing wedok napa, suci dereng dikumpuli. Napa? Ketika tiang estri niku ditalak dalam keadaan suci terus dereng dikumpuli nggih niku mempercepat masa iddah. Mempercepat napa? Masa iddah. Masa iddah niku napa? Wis gampangane masa iddah niku masa untuk bisa dinikahi orang lain. Niku masa iddah. Jadi masa untuk menunggu bisa dinikahi laki-laki lain. Utawa sinten? Nggih, tiang jalere piyambak niku. Nggih. Dadi mungkin masa itu iddah niku kathah. Yen lek tiyang hamil nenggo babaran. Engkin sing tiang menstruasi niku tiga kali sucian. Engkin tiang sing luas getih nggih dereng haid utawa pun luas getih mongko 3 bulan. Enten tiang estri ditinggal peja sing jaler. Ha, niki engkin boten-boten hamil lho nggih niku 4 bulan 10 hari, macam-macam masa iddah niku. Lah, ketika tiang estri niku ditalak dalam keadaan suci nggih otomatis akan mempercepat masa iddah, boten lami-lami. Contoh tiang haid niku tiang dipegat dalam keadaan haid, dalam keadaan suci, mongko suci sing pertama niki pun dihitung siji. Berarti kan kantun kalih sucian. Tapi ketika dipegat, ditalak pas haid, mongko haid niki dereng mlebet hitungan. Haid sik sak minggu, mantun niku suci. Baru suci sing pertama niki dihitung setunggal. Berarti kan tambah suwe nggih, memperlama masa iddah. Tapi ketika seorang perempuan niki ditalak dalam keadaan suci terus dereng dikumpuli, nah, niki ingin mempercepat masa iddah. Napa malih ditalak nggih pas wayahe mari dikumpuli, mantun niku meteng. Mantun niku hamil. Nah, mantun ditalak, dikumpuli, dikumpuli terus ditalak, ternyata hamil, hamil selama 9 bulan. Kan lama. Masa iddah niku 9 bulan sakne nggih, wis dipegat ijenan dalam keadaan hamil 9 bulan, badhe nikah malih dereng angsal. Soalnya tasik 9 bulan. Kecuali ngeten. Pas meteng gede, ngapunten. Pas hamil ageng pun 9 bulan. Pun 9 bulan akhirnya badhe nglahiraken ditalak kali sing jaler. Wis, kamu tak pegat. Akhirnya mantun dipegat kaget. Kontraksi akhirnya lahir. Lah, mantun lahir pun langsung nikah malih kali tiang lintu angsal niku. Soalnya kan masa iddah tiang hamil niku babaran. Nggih. Dipegat. Pas wancine badhe nglairaken. Kurang pinten? Kurang sak jam katakan. Badhe nglairaken kurang sak jam, dipegat kalih sing jaler. Mantun niku ditinggal sing jaler babaran, mantun babaran enten sing nglamar niku pun angsal. Soalnya masa idahe pun telas. Jadi masa idah hamil niku kadang sangat lama, mungkin 9 bulan. Mantun dikembali dipegat ternyata hamil. Nah, sampai niku, sampai ngelairaken. Utawa sangat cepat ketika badhe babaran dipegat, mantun dipegat terus babaraken. Nah, pun masa idah telas langsung nikah niku angsal. Niku nggih. Jadi niku ada dua hukum wanita yang ditalak hukumi sunnah, maksudnya sunnah niku lebih baik daripada yang bid'ah tadi. Nggih menika ketika yang estri suci terus dereng dikembali, lek terpaksa nalak nggih waktu niku. Yang kedua yang tidak diperbolehkan adalah ketika yang wanita itu haid atau suci tapi sampun dikumpuli. Niku sing bid'ah. Walaupun talak niku diperbolehkan nggih. Jadi abghadul halal indallahi at-talaqu. Jadi perkara sing halal sing paling dibenci mbek Pangeran niku pegatan. Diceritakan di beberapa kitab ketika enten tiang niku pegatan, niku ares niku bergoncang nggih. Ares niku bergoncang kados sing ten dibak niku fahtazal arsu tarabau washtibsar, goncang ares rame nggih. Sampai diceritakan iblis niku maringi penghargaan anak buahe. Penghargaan sing paling sae niku dumateng tiang-tiang sing napa, dumateng iblis-iblis yang berhasil menggoda manusia untuk menceraikan istrinya. Niku tiang napa iblis sing paling dukur napa? Dukur jabatane niku iblis utawa setan sing berhasil membuat suami istri niku berpisah. Soalnya memang nopo efeknya niku luar biasa nih. Ketika tiang niku pegatan niku masya Allah, efeknya luar biasa. Termasuk ten anak, Sampai nopo bahasa broken home, broken head. Terus moro sepa, guru, nggih, tonggo. Niku sedaya kenging napa? Efek nggih, termasuk ten anak, mentali anak niku sangat sangat hancur ketika orang tua itu pegatan. Ya naudzubillah min dzalik. Mugi-mugi langgeng sedaya nggih. Nah, sampai tuwek-tuwek sami langgeng pun. Wadarbun dan pembagian selanjutnya laisa fi talaqihi sunnatun wala bid'atun, dan juga ketika seorang laki-laki mentalak seorang perempuan tidak terkena hukum sunnah, juga tidak terhukum bid'ah. Sinten? Wa hunna arbaun, as-saghiratu wal asiyatu wal hamilu wal mukhtali'atu allati lam yadkhul biha. Sing pertama, tiang estri sing boten kenging hukum mau napa sunnah kali bid'ah nggih menika lare alit sing dereng balik. Sumpami enten tiang jaler nikah kali lare alit SD dereng balik nggih, dereng balik terus dinikah. Mantun niku dipegat. Mantun niku dipegat. Mongko mboten termasuk napa niki sunnah kali bid'ah. Lek alit terus dereng napa niki? Dereng haid, mongko masa idahe 3 bulan. Masa idahe 3 bulan termasuk tiang estri sing pun luas getih. Napa luas getih niku? Nggih pun mboten haid nggih. Umur swidak niku kadang rata-rata pun mboten menstruasi. Mongko tiang estri sing ditalak kali sing jaler ketika tidak mengeluarkan darah haid niku hitungane 3 bulan. Nggih 3 bulan. Nggih 3 bulan mulai dipegat niku dihitung 3 bulan. Nggih. Berarti pinten dinten niku 90 hari, 90 hari 3 bulan. Faslun wa yamliku al-hurru thalathat taqliqatin wal abdu taqliqataini. Tiyang jaler sing merdeka sing mboten budak niku nggadah 3 kali talakan. Nggih, mempunyai 3 kali talakan. Dah, sekali talak selamanya ndak bisa dihapus. Sekali talak mongko saklawase pun dihitung. Berarti kantun kali. Kok talakan maneh berarti kirang setunggal. Lah lek pun ping 3 mongko mungkin mboten angsal rujuk malih saklawase kejaba enten apa wau muhallil. Lek tiyang jaler merdeka nggak ada 3 kali talakan dan 3 kali talakan ndak bisa dihapus, tetap jatuh selama-lamanya. Dan ketika sudah talak, sudah pegatan sampai benjing ten akhirat niku mboten saged panggih, mboten saged kumpul malih pun. Wal abdu taqliqataini. Lek budak, tiyang jaler sing budak niku namung gadah 2 kali talakan. Wa yasihu al istisna'u fit talaqi idza wasalahu bihi wa yasihu ta'liquhu bisifati wasyarti. Terus kemudian dianggap sah mengecualikan talak kados wau. Awakmu tak talak 3 kejaba 2. Berarti jatuh 1. Jadi napa mengecualikan niku terjadi dalam talak. Utawa di anu di napa digantungkan. Awakmu tak talak lek napa? Lek anak iki waras. Lek anakku iki waras, anakku, anak ki awak, anak kita nanti kalau sembuh, lek sembuh berarti awakmu tertalak. Nah niku nggih dados. Ternyata anake waras nggih, mongko otomatis talake jatuh. Dan niku digantungkan nggih. Napa digantungkan malih? Iki pelem iki lek sampai woh. Pelem iki lek sampai ana wohe, awakmu ketalak. Tenan, angsal 2 dina ternyata medal wohe nggih, otomatis bojone ketalak. Pun niku riyen nggih. Pun Ustaz, napa? Anu, misal ada keluarga bertengkar nih. Bukan. Perfect nih. Nah, anu, iki bertengkar terus napa? Si suami niki mengatakan ngeten iki, anu, dongakno aku mati ae. Nek aku mati sama ini ora dunya niku kategori talak sing maupun jatuh napa belum? Saking mangkeling nggih. Nggih. Kami mengatakan doakan aku meninggal. Setelah itu kamu boleh menikah lagi. Nggih, saged masuk kinayah niku. Kinayah niku. Kinayah niku talak yang dibutuhkan niat. Dadi lek niat napa nggih? Sing jaler niku niat intine kan awakmu tak pegat. Cuma napa? Balike niku ten dikembalikan kepada dirinya sendiri. Jadi wis dongakno aku mah mati. Engko lek mati sampeyan nikah malih. Lah dongakno aku mati lek memang diniati nalak bojone nggih jatuh. Berarti ada niat. Nggih, termasuk kinayah. Jadi harus ada niat. Niati dongakno mati iki maksudnya apa? Dalem soreh. Soreh niku sing jelas, lafate jelas. Awakmu tak pegat, awakmu tak putus, awakmu tak pisah, awakmu tak umbar. Nah, iku sing kata-kata sing soreh jelas. Tapi lek kinayah kados wau, sedungakno aku mati ae wis. Nah, utawa iku ringkes ana kelambimu. Mulya. Nah, nak wong tuamu ae wis, gak usah rini meneh. Nah, niku kinayah, kinayah. Jadi butuh niat. Nggih. Kan saged tulisan. Saged tulisan, saged isaroh atau dengan bahasanya, terus enten saged nerjemahkan itu napa? Gerakan sing soreh mungkin, isyarah sing soreh nggih saged jatuh talak. Utawa isyarah, nah isyarah. Tangan gak iso jadi isyarah moto. Tapi sing paham dengan isyarah niku saged menerjemahkan. Wah iki karepe megat awakmu dengan soreh nggih satu. Jadi ndak hanya suara, tulisan nggih saged. Ngoten nggih. Jadi termasuk insyaallah masuk kinayah. Sampun. Iya sih. Ini masalah nikah. Wonten nang tempat nek mboten nikah terus mboten mengikuti sunah Rasul. Nggih. Terus wonten tiyang niku tapi kok perawan Joko nggih ngantos sedo niku mboten rabi. Padahal niku tiyang niku agamane nggih termasuk tiyang. Nomor kalih lek tiyang nomor kalih lek tiyang pun rabi niku imam rumah tangga niku suami kedah menuntun istri ke dalam agama supados masuk surga. Terus tapi lek sing rabi niku lulusan pondok pesantren, nah sing jalan niku ilmune masalah agami. Kira nggih. Terus ngoten niku piye napa? Nggih. Wonten malih kecelakaan rumah tangga, kecelakaan. Kecelakaan kecelakaan niku mboten ngantos 1 tahun niku istilahnya pun sadar malih. Terus tiyang jali napa tiyang napa mboten niku kedah bangun nikah. Ngoten niku ya napa menurut agami. Tiga berturut-turut. Yang pertama, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Sunnah adalah kebiasaanku, sunnahku kata Rasulullah. Barang siapa yang tidak nikah maka bukan termasuk golonganku. Niki mboten angsal dipahami mentah-mentah. Jadi ketika seseorang itu yakin dengan menikah agamanya selamat, sedaya tambah sae, mongko nggih disunahkan nikah. Tapi ketika mboten nikah niku yakin tetep dadi sae, malah semakin sae mboten nikah, mongko nggih angsal mboten nikah. Soale enten kitab niku contoh arane Ulamaul Azab. Ulamaul Azab. Ulama-ulama jumlu. Ulama-ulama jumlu wadah termasuk Imam Nawawi. Niku mboten nikah. Karena memang beliau ndak sempet mikir nikah karena sibuk nulis kitab, ngarang kitab, sibuk dengan ibadah, sibuk dengan ngajar. Sampai beliau niku maem niku didulang kali muridé. Jadi nulis kitab didulang muridé. Dan kalau memang seperti itu, nggih, lebih baik ndak nikah. Lebih baik ndak nikah. Mungkin sibuk dengan hal-hal yang positif, mongko langkung saya mboten nikah. Jadi kita piyambak saged ngukur lah. Kita niki ten makom nikah napa ten makom mboten nikah. Jadi niku pilihan. Jadi falaisa minni, maka tidak termasuk golonganku. Temriku maksudnya golongan sing boten sempurna, boten berarti ingkun boten Islam, boten, tetep Islam. Nggih, dadi balik malih saged ngukur awak kita piyambak-piyambak langkung sae nikah napa boten nikah. Kula piyambak nikah niku getun nggih. Napa getun? Kok nggih, niku balik malih lek sedaya kedah diniati ibadah. Kedah diniati ibadah, lek mboten diniati ibadah rugi. Tenan rugi, kata nelongsone, kata gelone lek mboten diniati ibadah. Pun nggih, dadi niku pilihan. Dadi banyak ulama-ulama kita yang ndak nikah. Banyak sekali ulamaul azab, ulama-ulama jumbulnya pada. Termasuk sing Estri niku terkenal Robiah Al-Adawiyah. Niku nggih mboten nikah sampai kapundhut. Sing kedua napa mau, Pak Si? Tiang nikah niku suami niku Awam. Imam. Oh nggih pun. Ngeten. Jadi tiang estri walaupun pintere sundul langit nggih dadi dai niku ten Jawi. Tapi ketika pun mlebet griya niku tetep kedah nderek sing jaler. Ketika ten griya, ten rumah tangga, sak pinter-pintere tiang estri, ketika tiang estri niku bener-bener melaksanakan perintah agama, mongko ketika pun ten griya masalah rumah tangga tetep nderek sing jaler. Walaupun sing jaler mboten sepinten-pinter. Jadi imam ketika di rumah nggih tetep tiang jaler. Walaupun tiang estrine pinter, tetep tiang jaler sing dadi pemimpin ketika di rumah tangga. Dia kedah khidmah. Jadi tugas utama tiang estri niku khidmah dan tiang jaler. Nggih. Jadi boten pengaruh mbuh titele S3, S4 utawa apal Quran utawa dadi napa dai nggih, dadi mubalig nggih. Niku mboten kanggo, pun ten griya niku mboten kangge. Sing dinderekaken sing jaler. Niku lek tiang istri sing paham lho nggih. Lek tambah pinter bisa tambah paham. Nggih. Walaupun sing estri kados Umi Laila tetep nderek sing jaler. Sing terakhir aja. Bangun nikah. Oke. Bangun nikah. Bangun nikah niku ngeten. Ningali idahe. Jadi ketika ditalak sampai masa idahe telas kok dereng dirujuk, mongko niku bangun nikah. Lek basa Arabe niku biaqdin jadidin, dengan akad yang baru. Dengan akad yang baru, lek memang ketika pegatan niku sampai batas idahe telas, mongko kedah bangun nikah atawin akad baru. Tapi ketika dipegat masa idahe tasih enten, mongko langsung rujuk ngoten mawon, mboten usah akad malih. Wis, ayo balikan yo, pun dados. Makanya Kanjeng Nabi dawuh napa niku? Salasun hazluhunna jiddun wa jidduhuma jiddun. Ada tiga perkara yang guraunya itu beneran dan benerannya jadi beneran. Nggih menika nikah, talak, rujuk. Jadi telung perkara niki guyonan dadi tenanan. Nikah, talak, rujuk. Napa malih tenanane nggih tambah tenanan. Jadi contoh ngeten. Enten tiang estri ditalak, dipegat kali sing jaler dalam keadaan haid nggih. Di dalam keadaan haid, mongko masa idahe pinten tiang haid wau? Tiga kali sucian nggih. Suci, haid, suci, mantun niku haid, suci malih, mantun niku haid terus suci. Ketika pun suci yang ketiga niki pun angsal masa idahe pun telas. Ketika masa idahe pun telas, nggih, mongko tiang jaler sing kepingin rujuk niku wau, nggih, keranten pun lebih dari tiga kali sucian, mongko tiang jaler sing pertama wau lek pengin rujuk malih kedah akad enggal. Kedah bangun nikah malih. Tapi ketika dalam masa tiga kali sucian niku dereng telas, sik satu kali sucian utawa dua kali sucian kok rujuk pingin balikan malih, boten usah akad enggal, wis kantun ayo, nah, pun dados, pun angsal malih, ayo rujuk, ayo balikan malih, pun dados, boten usah akad enggal malih lek memang masa idahe dereng telas. Ngoten nggih. Tanpa ngomong. Nggih ngomong. Nggih ngomong. Ngomong, enten akate kedah ngomong. Ayo. Lek mboten ngomong terus pundi? Langsung ten kamar. Pengalaman ya. Nggih lek langsung ten kamar kan kuatir dereng dadi akad rujuke ngoten. Lek memang bisa bicara nggih diomongkan. Ayo rujuk. Pun dados nih. Jejak. Utawa lek sungkan nggih di WA. Di WA. Tak rujuk ya, pun dados. Kan ibu berlaku talak tiga kan? Boten. Talak tiga nggih mboten saged. Maksudnya suami yang pertama ndak bisa menikahi lagi. Cuma nek talak tiga masa iddah telas lah, baru orang lain boleh nikah, boleh masuk orang lain selain suaminya tadi. Nggih mboten sok mboten bojone dipegat. Talak tiga tapi masa iddah dereng telas terus rujuk. Talak tiga. Nggih. Masa iddah dereng telas terus WA. Mboten saged. Talak tiga. Pun talak tiga soalnya. Talak 4 kurangi 2 bisa. Talak. Nek talak tiga pun saged, walaupun masa iddah dereng telas mboten saged dibaleni. Talak wis separuh lho. Talak 10 kurang-kurangan ya. Cara menghitung talak 1 ke 2 ke 3 ya. Mboten enten hitungane. Jadi dari ucapan itu. Jadi satu kali talak bisa 3. Kamu tak talak 3. Jatuh 3 pun. Jadi dengan perkataan itu. Atau kamu tak talak jatuh 1. Sak jam kas kamu tak talak jatuh 2. Sak jam kas kamu tak talak 3. Dalam 3 jam talak 3. Jadi dari tiap kali ucapan dihitung 1 kali. Nggih. Hitung 1. Non? Talak 1 gang kurang-kurang kader pasar terus. Mboten enten. Makane awal-awal kula sanjang. Talak niku mboten saged dihapus. Sekali ngucap jatuh selamanya. Selamanya. Talak niku nggih. Nek misalnya ngeten, mboten ada talak nggih. Cuma mau-mau sambil ben istri. Sama tak ujuk. Mboten niku talake sing anu masuk nang. Nggih mboten enten gunane. Wong rujuk niku sak mantune talak kok mboten talak mula rujuk. Kados ngeten. Enten guyonan. Enten tiang jaler megat tiang sing mboten garwane. Katakan ngapunten pacaran. Naudzubillah min dzalik. Pacaran. Kamu tak talak. Nggih mboten satu wong durung dinikah kok. Kecuali kamu tak putus. Nggih percuma ya. Jadi talak itu jatuh kepada seseorang yang sudah dinikahi. Nek dereng akad, dereng nikah nggih, walaupun ditalak ping 1000 nggih mboten jatuh. Berarti kalau talak 1 belum habis istrinya, justru diajak kumpul lagi kan? Nggih. Lalu mungkin ribut lagi bapaknya. Nggih. Nah, lagi itu apa dihitung 1 lagi? Mulai 1 apa sudah dihitung 2? Sudah 2 nggih. Makane sekali jatuh dihitung pun selamanya bisa gede. Walaupun sudah sempat. Nggih. Makanya bahaya talak. Itu secara hukum itu ya, kalau saya pernah ngobrol dengan teman di kuliah itu katanya kalau menurut hukum yang apa di negara itu kan talak yang diakui itu kan yang di hadapannya. Iya, nggih, nggih. Nggih kita nderek agama, nderek aturan syariat. Soalnya kan negara hanya mengesahkan mawon secara administrasi, secara surat-surat mawon. Hakikate kita piyambak sing semerap, kedah sing hati-hati kita piyambak. Jadi kalau umpamanya kalau negara kan seandainya belum ada ketok palu kan dinyatakan pisah. Tapi kalau secara agama kan ibaratnya bisa dikatakan ya talak juga gitu kan. Tapi kalau secara persidangan kan belum jatuh. Kan ada yang bersikukuh pegang yang apa nih? Mboten saged nggih nderek syariat, nderek agama. Soale sing nglakoni kita piyambak, sing sumerep kita piyambak. Mereka hanya mengesahkan mawon. Kalau tadi yang mengatakan kalau yang kamu tak ubah itu termasuk talak yang jelas. Nggih. Kalau ngomongnya perkataannya itu saiki sakarepmu, itu betul. Nggih mboten. Kan bahasa ngumbar kali sakarepmu lak benten, Mas. Mriki jelas ngumbar. Sakarepmu benten. Lafate lho nggih, niki bahas lafat. Nek maksud yo nggih sami mawon nek maksud. Cuma niki lafate benten. Antara ngumbar dengan sakarepmu. Lek sakarepmu masuk kinayah, lek ngumbar masuk sharih. Niki bahas lafadz lho nggih. Jadi pertanyaan keempat masih Dik. Anu. Yo sih. Oh, dereng jelas. Sing pundi, Pak Ji? Sing rumah tangga pihak suami kecelakaan. Terus dalam jangka satu bulan lebih bisa itu anak malam. Satu bulan lagi di rumah. Satu bulan lagi dibawa ke Kediri. 3 bulan lagi dibawa ke rumah dalam keadaan stres. Setelah diupayakan terus sadar, dalam jangka kecelakaan antara sadar dan tidak itu satu tahun kurang. Nah, kejadian seperti itu ada yang menyarankan, nah, katanya harus sudah menikah. Apakah dalam ajaran agama Islam, apakah ada peraturan seperti itu? Semacam ngeten, semacam yang itu kecelakaan cuma oleh satu malih. Nggih. Pakai kata-kata. Nggih, Pak. Jelasnya masalah ini kula piyambak. Nanti kecelakaan 2004 niko, kecelakaan di bawah Saiful Anwar Malang niko satu bulan lebih. Terus di Wangsul sadar. Masalahnya disarankan untuk operasi otak. Tapi keluarga baru menyetujui, belum setuju di bawah Wangsul. Mantun itu dados istilahnya nopo, dados kembali ambleng. Mantun itu disarankan untuk ke Gambiran Kediri selama satu bulan lebih. Itu betul langsung keadaannya kok stres, terus dianyani pada stres. Mantun itu di nopo, istilahnya dituruki ustaz saking Pasuruan. Niko namanya Amal, sang amal. Boleh kan? Mantun itu dalam jangka satu tahun kita itu pun daya imutnya pun pulih. Nah, begitu pun dijak saya omongan itu disarankan untuk bangun nikah. Loh, padahal boten jatah, boten menjatuhkan talak. Nggih. Kok dikedang bangun nikah? Maksudnya itu nopo wonten peraturan agama Islam? Nggih. Mboten enten, Pak sih. Tidak ada anjuran untuk akad baru lagi bangun nikah dengan kejadian seperti itu. Jadi tidak ada kesunahan, tidak ada. Ya, mungkin Cuma mungkin adat. Waktu kondisi oleng itu ada perkataan yang sing mengandung kata mungkin ngoten. Terus dalam keadaan, ngapunten, oleng niku perkataan nggak dihukumi karena memang, ngapunten, sebab oleng niku tidak disengaja, kecuali lek olengnya mendem disengaja, nah niku baru talake jatuh. Jadi lek ningali kasusnya niku nggih mboten, ndak ada kesunahan untuk akad baru bangun nikah, mboten. Cuma mungkin dalam satu daerah itu wis padha umum ngoten, nggih pun didereki mawon, mboten napa-napa. Ada. Nggih ada. Dan itu ndak melanggar napa-napa. Nyenengno wong lah, nyenengno wong, nyenengno keluarga. Kurang. Tapi nggih mboten enten hubungane kali nikah, mboten enten pengaruh napa-napa. Karena nikahe nggih tetep sae-sae mawon cara agama. Enten mah. Enten mawon ini. Manten anyar malih. Semangat ngoten ya. Kan Nggih. nikah niku wau menikah iki menurut napa yang kebudayaan yang Jawa gitu. Iki enten sing ngeten. Waktu pertama nikah niku dintene tirose tiyang niku mboten sae. Tirose ngoten. Terus harus bangun nikah patos dinten malih. Itu wonten aturan apa mboten? Soalnya sing nikahaken nggih tetep Pak Mudin ngoten. Niku wonten aturan ten anu apa mboten? Mboten enten. Mboten enten. Mboten enten. Berarti ada mau. Ziyadat memang. Oke, ten syariat niku nggih mboten sampai detail ningali dina, ningali napa. Oke, nikah yang paling sae nggih dina Jumat ngoten, ndek nderek Kanjeng Nabi, nderek Siti Aisyah, nderek Siti Khadijah. Nek saged akad niku dina Jumat. Akate nggih, nek resepsine enak Minggu. Halo? Sampun nggih? Siril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.